Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat berjumpa lagi dengan kami, Surindo Family Channel. Channel yang selalu komitmen menginformasikan tentang seni, budaya, ekonomi, politik, dan kegiatan-kegiatan keagamaan yang ada di Suriname dan di Indonesia. Para pemirsa, saudara-saudara sekalian, setiap weekend, hari Sabtu atau Minggu, kita selalu sport pagi ya, untuk menjaga stabilitas tubuh agar selalu sehat. Di sela-sela kita sport, kita datang ke pasar Lili Dorop, ya biasalah, sambil minum-minum pagi kopi, sambil makan brood kalau di Suriname ya. Nah, kebetulan kita dapati salah satu opa ya, salah satu mbah yang luar biasa, umurnya sudah 91 tahun dan masih energik. Beliau dari bahasa Jawa, keturunan Jawa, kemudian bapaknya dan maknya itu asli Indonesia dan beliau lahir di Suriname. Nah, ketika kami bertemu, ya kita ngobrol lah seperti biasa sesama orang Jawa ya. Kebetulan beliau cerita tentang imigran dari Jawa ke Suriname, kemudian beberapa imigran ada yang balik lagi ke Indonesia, terutama di Sumatera, Tonggar ya. Beliau cerita banyak dan kita akan coba untuk yang ngobrol, tapi maaf agak sedikit pendengarannya agak kurang ya. Maklum sudah tua. Jadi kita coba untuk ngobrol bersama beliau, Mbah Sugeng Enjing, Mbah. Selamat esok. Ya. Selamat esok. Ya. Pada. Nyuwun sewu, jenenge sapa? Tambar. Tampar. Tambar. Oh, Tambar. Iku berarti orang Tambar. Tambar. Betike nise apa? Artine apa iku? Artine apa? Rene. Apa nih? Dunungane apa Tambar iku? Tambar iku, sembarang Tambar wis. Kamu Pawiro. Mbah, jenengan iku umure tahun piro, Mbah? Nganu kaborene tahun piro? Tahun 30. Nihentin Dertek. Nihentin Dertek. 1930. Ya. Jadi persis 92 tahun, saudara-saudara sekalian, ya. Pak sampean niku kebore Indonesia ya? Lahir Indonesia. Lahir Indonesia ya. Mae barang. Oh. Lah ya. Terus teko mrene Suriname? Suriname diwerek. Nah itu aku ora ngerti wong ora kurang lahir. Ora ngerti. Iyata. Oh, ora ngerti ceritane ya. Iya. Ora lah kurang lahir dan ning lahir ke aku. Ning Suriname. Nah, mam biyen ben bapake ora tau cerita. Ora. Oh. Wong tuwa biyen ora cerita karo anak ora. Ora. Lah nganu? Ngerti. Asale saka ngendi, Pak? Asale saka ngendi? Apa nih? Pak E karo Mak E mbiyen saka bawah ngendi ning Indonesia? Indonesia. Orang ngerti bawah-bawah ngendi ya? Wong jare sing Rembang. Rembang. Lah Rembang ya Medel Java iku, Jawa ya, Tengah. Iya, Rembang. Done dusune iku. Dusun. Aku wis lali kok. Ya. Aku krungu sampean sing duwe family nang Indonesia ya. Aku duwe neng Jakarta. Jakarta. Pamiri, Kromo Pawiro. Kromo Pawiro. Iya. Orang ngerti adrese nang Pawang di orang. Kalau adrese aku, anakku lanang ngerti ditulis si biar aku rak nulis. Mas seprene si kontak-kontak. Tapi nang gue neng Indonesia. Indonesia, neng Jakarta, agar orang Jawa, agar gue foto nih orang. Oh di Pamiri, foto e di pada-pada ke ngono. Mas sampean wis tahun ning Indonesia? Wis tahun ning Indonesia? Aku wis tahun lali aku. Lali ya. Lali karo anakku. Wis ping sasi aku ning kono. Wis ping piro ning Indonesia? Pisan. Semua pisan tok. Pisan ya wis sampe ya. Iya. Mane kono ketemu karo family kabeh ya? Iya, ketemu anake kakangku 6. Oh. Nah, diri Pekanbaru. Lah iku kakange sampean sing ning Indonesia.
kakangmu sih nang Indonesia. Iya, kakangku mati nang Indonesia. Oh, ngono. Yuku mati nang Indonesia. Lunga tahun 54. Hmm. 54 iki wirih feta lunga karo karo apa yo? Karo foto. Karo rombongan. Oh, iya. Terus sampean duwe dulur pira nang Suriname maune? Loro. Kakangku karo Yuku. Oh, kakang karo Yuku. Lah iku anake Yuku Songo. Songo. Ya. Ora, saiki cerita nganu keluargamu dhisik. Apa nih? Biyen sampean ditinggal. Aku ditinggal mulane nek kowe interview aku nalika Yuku lunga karo kakangku lunga. Lapakku karo makku kebone didol. Ngenteni nomor loro to in the group. Ya. Ngono. Lah boso nganu to in the group ora dicekuk. Gampe wongku kabeh loro ninggal. Lah iku biyen balik nang Indonesia nang bawa ngendi iku? Tonggar. Tonggar ya. Oh, nang Tonggar. Busi kene. Lah ya. Busi. Biyen nang kene. Kampu. Biyen nang kene Rekoso, mrono Rekoso meneh. Terus mulane aku ngomong. Kowe lunga nang Indonesia nang kene kowe wis kerja nang OW Nelanti. Golek opo nang Indonesia? Kowe ngomong karo aku, kakangku ngomongi aku rak lunga pakku makku wis tuwa. Boso nganu kowe lunga. Kowe ninggal aku karo pakku karo makku, karo Yuku. Lah saiki kene ngopo ora lunga telu-telune? Sampean karo kakange karo Yune kene ngopo ora bareng ngono? Aki ora bareng. Om Dad kebone ke pakku urung didol. Oh ngono. Boso nganu didol. Lah ngenteni nomor loro. Kuwi de grup. Iya iya iya. Lah boso aku lunga nang Sumatera. Lunga nang Indonesia nang ngene ponong aku jenenge Sakri. Oh Allah man. Duite le nomor loro wis ditekne karo nomor 1. Lah mulane nomor loro arek jenenge kok. Lah terus aku ngomong, mulane bae karo kabeh loro ngampe mati. Kowe ngerti nek nek kowe lunga karo Yuku karo kakangku kebone wis didol. Kowe mesti ngerti nang di manggonku. Ngono? Ngono ceritane. Ana nek interview akeh. Om Dan nalika aku ditinggal dulurku loro kebone wis didol aku nyewa. Oh, terus kowe ora nyewa wolong sasi wonten kebone wis didol. Wis didol ora duwe omah sisan. Hah? Ora duwe omah sisan. Ora duwe omah. Lah iya, aku nyewa nang omah Yuku nguling. Didol iku wolong sasi. Lah terus eneng wong jenenge Sampun kene ngerti wis mati. Ditang isi pakku sampe dino ditang isi cak mule ning omahe. Gak boleh nih ngomai ya mondok tuh nih wong Jawa. Wajan ngerekoso tenane nih pak? Dia mondok rong tahun. Rong tahun terus aku ngulai iya omahku nih. Sing didoliku. Manggone neng timer ngansrat neng timer masrat. Satu ngerisrat kayak timer ya, masrat. Ya, ya. Ketemu. Walah. Darahku nak pakmu karo makmu karo. Wawes lungo. Wasi kebone makmu karo makmu tak tuku wong anakku rek gelem manggon ning dorep. Aku arep nembang aku arep manggon ning ngono omahe lawas meneh. Dadi wakter. Ngomong iya wong iki ngomong iya. Terus aku manggon ning ngono setahun wong dadi omahe ijik. Pawone wis ambruk. Terus tak dandani aku manggon ku ning ngono setahun aku entuk kebon iki. Oh iya iya. Sing tak nggoni, sing ngerti. Iya iya. Tuku wong ireng swidak rupiah kebon terus aku duwe 200 karo senge 35 terus gawe omah iku nek tak gawe omah ora iso dadi iya to yeah. Terus jenenge Marijo ya Pawek kene ngerti yeah. Wis mati kuwi ngontrai omah yeah. Ngontrai omah klitern klar nek wong Londongalane pitung atas seket sifon detik tetap bayar sesasi sewidak rupiah om dan aku kerja dengan uwi iya iya lah itu aku terus di rumah lah pakku karo makku terus tak jalan ngalih rono
manggon ning kono. Terus aku golek bojo. Amin. Tidens kakangmu karo mbakyumu lunga ning Indonesia. Pakmu karo makmu esi, esi urip. Ije iya, lagi aku ngomong ta. Iya iya iya. Ije urip, aku ngurumat pakku karo makku kuwi. Mondok nang ngene wong 3 taun yo pakku, 2 taun karo pakku karo makku. Lah koyo inter kebone didol, Pak Esi ning kene. Lah iya kebone didol, mesti sing lunga kuwi mesti plak ceri kebone pakku kuwi wis tak dol. Lah iya. Wonge manggon nanti namanya ora plak ceri kuwi. Apa ora atungan dhisik maune karo Pak E? Iku aku ora ngerti datang kuwi jekno. Esi cilik ya. Ya sing tuwa karo kaku karo yuku. Ya, kakangku karo yuku kuwi okay. Ono. Saiki kakangmu karo Mbak Yumu ning Tonggar, ora kerasan. Saiki pindah ning Jakarta. Iya, iku panjalep to, endane yeah. Kaya aku manggon ning kaya kowe manggon Leli Dorop. Ora kerasan. Ora kerasan yen tok nggon kono. Paramaribo ngoten. Iya, yeah. Ngono. Yeah. Lah terus ning kono kerja apa iku? Kakangku kerja ning Sumantara iku kerja ning nggon lengo. Oh iya iya iya. Kaltek ya. Lakon nanggon lengo, nang Tonggar lengo. Jumandor. Lah nek gagangku nang Sumantara, nang Jakarta iku. Duwe nggon, duwe nganu barbir. Kepane gedhe to? Iya, iya. Tak disewakne. Namung kerjane aku ora ngerti. Iya, iya. Oke. Mak blangere kakak. Iku nang Jakarta. Iya. Lah kakangku nang Sumantara. Sendiri paket baru gua. Oke. Lah Mbak Yumu ning Jakarta. Kakange ning Sumantara. Iya. Oke. Iku kerjane ning Caltex ya. Iya, Caltex. Biyen Caltex iku perkara lengo ya. Iya, lengo ya. Oke. Lah saiki isi kontak karo family kono. Eh? Isi gawe kontak. Saiki. Iya. Iya, kepiye to wong aku ora duwe SMS. Nek kowe ning Suriname arep gawe kontak karo Holland karo Indonesia. Kudu tuku apa iku jenenge? Beltekut. Ya, ada apa itu? Internet. Oh, internet. Saya kira dua internet. Bayar internet saya itu sesasi 500 ya. Oh, ya aku ya bot. Abot ya. Ya. Lah, nak aku yang dua ya. Ma anakmu kontak karo anakku, Jakarta. Nak aku butuh bel Ireland, bel Indonesia. Iso kontak. Oke. Okay. Nak mana dulu pun ya orang Jakarta. Ya. Ma aku takone kene, family kene isi kontak karo Indonesia. Iya. Oh, oke. Okay. Wong Holland, jeneng Holland iku dolopen kontak oh, karo Indonesia. Lah terus Holland kontak karo aku. Lah sing nang Holland iku sapa iku? Iku anak Yuku. Oh, anak Yune sampean. Ya Yuku, jeneng ngerti. Sinenggal Yuku. Sing sawek, ugi dhe sawek wong ae. Oh. Iku dia anak papat nang Holland. Lah iku sing gawe kontak. Yumu iku ninggalen nang Suriname nang Indonesia? Eh? Yumu nang ninggalen nang kene. Nang Suriname. Sita. Oh, Yune loro kakang siji. Sita Yu loro. Okay, sita okay. Ning kene, sita ning Indonesia. Oh, no. Kakak kanca sing lunga ki Yuku karo kakangku. Lah Yuku sing ning kene nang kersawe kita. Berarti kabehan papat ya. Iya. Yeah. Karo sampean yeah, papat ya. Iya, yeah. Lagi kare aku dhewe. Kabeh wis ninggal kabeh. Kabeh wis ninggal. Oke. Okay. Para pemirsa, saudara-saudara sekalian, ini Mbah sopo jenenge mau lali? Tambar. Oh iya. Mbah Tambar ya. Tambar Kermopawiro. Kelahiran Suriname. Lahir di Suriname, bapaknya, emaknya dari Indonesia, tapi kisahnya sangat tragis sekali. Karena apa? Mereka dulu datang ke sini, kemudian punya anak 4 ya. Dan anak 4 itu yang 2 pulang ke Indonesia. Yang 2 ada di Suriname ya. Di Suriname pun pisah lagi yang satu yang 2 di Suriname. Kemudian anak-anaknya ini ada yang di Belanda, ada yang di Indonesia. Jadi ini kisah yang sangat sangat tragis lah menurut saya ya.
satu keluarga berpencar-pencar. Dan yang sangat menyedihkan bahwa dulu waktu bapaknya Mbah Tambar dan maknya masih hidup, itu tanahnya dan rumahnya dijual sama orang lain tanpa sepengetahuan bapaknya. Itu yang sangat-sangat memprihatinkan. Jadi ketika dua orang yang jual tanah ini pulang ke Indonesia, ya, kemudian bapaknya tidak tahu kalau rumahnya dan tanahnya dijual, kemudian bapaknya otomatis tidak punya rumah, tidak punya tanah untuk tempat tinggal beliau. Oleh karena itu saya agak sedih ya mendengar kisah dari Mbah Tambar ini. Dan ini mungkin orang yang tertua di Lidorop ya. 92 tahun masih sehat, masih naik sepeda motor Bromfit. Coba ini Bromfitnya. Bromfit Yamaha tahun, kalau di Indonesia tahun 80-an. Ini 50cc saudara-saudara sekalian. Jadi luar biasa. Ya. Baik, saudara-saudara sekalian, kita teruskan ya ngobrol dengan Mbah Tambar. Mbah, ora kepengin nang Indonesia maning. Kene ngopo, Mbah? Itu kok nang kono mlaku kesel. Wis repot ya. Iya. Ndur nek kowe ning kono arep lunga perlu golek taksi. Iya. Ya, kakean duit. Iya. Mlaku kesel. Tinapi Indonesia apik ya, Mbah? Aku ning Indonesia. Iya. Neng kono iki yo padha kaya nek nang kowe ning Holland. Iya, iya. Kowe ora nak arep lunga ora ngendi parake. Heeh. Kudune ning sing gawa. Iya, iya. Nek Indonesia. Aku ning nang Jakarta gopon aku. Aku ndek ponakan ning kono. Iya. Jenenge Sakri. Lah iku duwe motor wis pensiun aku gak dolan. Iku Pak Sakri iku nang Indonesia ya. Nang Indonesia apa nang Holland? Nang Indonesia. Oh, iya. Undang wonge pensiun. Ya. Mak Indonesia apik, Mbah? Ya. Nang kono ora wong 5-6 ngene. Kuwi nang pasar susu wong. Ya. Yo, kuwi mlaku sonyo nyenggol wong. Aku ning jane pasar aku muni wegah aku nang motor wae. Ya. Wong ora sembrono nang kono. Oke, Mbah ya. Ya. Sajane apik kok dikon mrene Mbah ya, Pak. Kon ning Suriname ya. Kon padha kerja ning kene apik ya. Wong Indonesia iku lho sing oke, kon padha mrene ning Suriname ya. Iya nek ning Indonesia oke wong ora duwe. Sing duwe ya nek mangan ning restoran jero. Ngotek ta iki boko delok opo ning mbok pangan. Lah nek sing ora duwe ning warung ngene karo mangkok. Karo mangkok iku sing ora duwe. Iya. Lah kuwi ning kono ning barbir 8000. Iya. Kuwi kono. Barbir iku tukang cukur. Barbir ya. Iya. Oke. 8000. Lah ning kene? Lah ning kene ning kene Rp15 selawe. Lah berarti murah ning kono. Iya toh? Ning kono murah ya. 8000 dhuwe kono. Kuwi nungkarke dhuwe dolar. Wis pirang-pirang? Tiket. Wong kok ngene. Ya. Namen ning kono kuwi sing duwe yo duwe. Sing larat ya wis larat. Iya. Ya. Ponaku iku jenenge Sakri. Montore telu. Pedindene wedok loro. Waduh. Syafir Sito. Jenenge Sakri. Oh, iku nang Jakarta ya? Iya, nang Jakarta. Oke. Ya. Ya. Mudah-mudahan Om Dad wis pensiun biyen kerja ning bank. Oh, oke okay, oke. Okay. Layange gedhe to, Dokter Anders. Iku anake Mbak Yumu. Wong tuane ning Suriname biyen. Oh, ngono. Lah iku lunga apa dhewe? Tahun 54 ning ding film Facebook lunga. Iya, iya, iya. Terus ngepek pon aku. Anak Yuku. Oke, okay, oke. Okay. Ngono. Ya wis. Pemirsa mudah-mudahan wis ta ngondisi. Ya orang kesenangan. Iya, iya. Pemirsa, mudah-mudahan ini interview ini didengar oleh Bapak Sakri ya, keponakan Sakri, dari ya. Keponakan dari Mbah Tambor. Tambar. Tambar ya. Iya. Pak Sakri di Jakarta, ini pamannya ya, ya. Yang di Suriname, ya.
yang cerita banyak tentang panjenengan di Jakarta, tentang kehidupan di Jakarta dulu ya. Dan terima kasih. Matur nuwun. Matur nuwun kesuwun. Aku wis interview sampean ya. Mulane. Iki kanggo crito nang. Kowe nek interview wong iku wonge perlu duwe cerita. Kelonggaran. Oh iya ya. Karo nek perlu duwe omongan, cerita. Lah nek ora lek diomong apa lek mbok interview. Lah iya persis, Bos. Lah iki aku ngomong karo kowe sak pinterku. Iya. Sak ngertiku. Iya ya, persis. Ya, aku yo matur kesuwun. Iya. Kesuwun, moga-moga sampean sehat terus. Terus sehat ya. Iku dicoba hati-hati. Kesuwun karo sing gawe urip. Iya ya. Ya, jenenge Gusti Allah luwih dening kuwasa. Iya ya. Ya. Baik, para pemirsa. Kayak ngerti iku. Iya ya. Para pemirsa, demikian tadi wawancara saya dengan Bapak Mbah Tambar. Tambar ya. Keturunan Jawa. Yang bapaknya dulu asal Indonesia, sekarang di Suriname. Dan matur nuwun karo Bapak Wagiso Sukru ya. Sing wis ngrewangi aku interview. Neng ya. Pak Wagiso. Sehingga interview iki bisa berjalan dengan baik ya. Sampai jumpa di lain kesempatan. Wassalam.